Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba 'an sunnati falaysa minni. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, para lan para masyayikh ingkang tansah kawula perteni fatwa lan nasihatipun, mugi Allah tansah maringi rahmat, sehat wal afiat dhateng panjenengan sedaya. Mugi dumateng Sayyidul Hajar Isaul Fadilah akhiral kiram Gus Ahmad Husni Hasyim kalian yang maslahatul ilmiah ingkang berbahagia. Mugi dumateng para bapak, para sedaya, kanca-kanca santri lan para undangan ingkang sedaya dipun rahmati kalian Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur dhateng sanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa ing wekdal punika kula lan panjenengan sedaya dinantiran dening Allah Subhanahu wa taala saged ngrawuhi undanganipun Sahibul Hajat Isaul Fadilah panjenenganipun Gus Husni Hasyim kalian ning Mashatul Ilmiah dalam rangka walimatul aurus, walimatul tasyakur atas pernikahanipun kekalih. Kerawuhan kula lan panjenengan sedaya dalam keadaan sehat wal afiat. Mugia barokai kula lan panjenengan sedaya ngrawuhi majelis ingkang mulya dalem menika. Barokahipun mugia ingkang dereng kepanggih jodhonipun, enggal kepanggih jodhonipun kalian Allah Subhanahu wa taala. Para ibu-ibu, para bapak-bapak ingkang putra-putrinipun dereng kepanggih jodhone, mugia lumantar barokah dalu menika majelis zikir sekaligus majelis tasyakur menika, Allah enggal gampangaken urusanipun jodhonipun putra-putri kula lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Kejawi saking menika ingkang nom-nom nggih nderek nyuwun kula nggih kepengin rapi Ustaz tapi ngoten dereng nyambut gawe. Muga-muga lumantar barokah majelis dalu menika ingkang dereng pikantuk pendamelan, mugi enggal dipun buka rezekinipun kalian Allah Subhanahu wa taala sehingga saged angsal pendamelan rezeki ingkang halal lan barokah minangka sarana akdun nikah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shalawatullah wa salamuhu semoga tercurahkan datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qauli Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Dumateng para yai, para masyayikh ingkang dahat kinurmatan, sayektosipun kula nggih wisin ngeten menika rewetek rasane. Dipun cep para yai, dipun cep para masyayikh ingkang pengabdianipun dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala melebihi saking kawula, melebihi saking sinten kemawon. Pramila mulai awal kawula nyuwun dhateng ngarsanipun Allah mugi panjenengan sedaya minongko damar-damaripun pelita-pelita dunia ini senantiasa dibarokahi umur panjenengan sekanti sehat walafiat. Sebab menopo para bapak lan para sedaya sing kawula hormati, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kehidupanipun kalian kula panjenengan tebih sanget. Warisanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di samping Al-Qur'an wal hadis ingkang kaping 3 al ulama warasatul anbiya nggih menika para alim para ulama.
mpun ngantos dipun tingali sarana jumlah gere menungso ning ulama. Ananging sedaya kala wau minangka nampi titah saking Allah supados nguri-nguri kabudayaning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa yang harus kita terima, apa yang harus kita pelihara dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak lain dan tidak bukan akhlakul karimah. Tingkah laku ingkang sae. Tingkah laku ingkang saged nentremaken kehidupan batin kula panjenengan ugi kehidupan masyarakat sekitar. Makane mboten wonten critane tiyang niku mboten enggak ada salah. Kulolan panjenengan saya al-insanu mahalul khotok wan nisyan. Sanjangipun Kanjeng Sunan Kalijaga menungso iku menus-menus kakean dosa. Tapi lain ngurmangsani samun kathah dosa, balik nang manungsaning maning fafirru ilallah, manunggal marang Gusti ingkang Maha Kuwaos, bila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Para yai, para bapak lan para sedaya lan para remaja ingkang kawula hormati lan kawula banggakan, ngapunten mboten kok kula niki badhe maringi salahe nguruki bebek nglangi mboten. Napa malih masalah nikah Saiful Hajar, Saiful Fadilah, Gus Ahmad Husni Hasyim ini sampun pengalaman dalam masalah pelaksanaan memelihara pernikahan. Bukti ini dipun paling lulus kalian Gusti Allah. Alhamdulillah dalu menika kula lan panjenengan saya sami-sami nyekseni bila Gus Husni sampun anggadai anugerah saking Allah Subhanahu wa taala nggih menika siponang permaisuri kinasih nggih menika ning maslahatul ilmiah is ilmiah mugi dipun paringi barokah ila akhir hayat. Pancen tiang jejodohan menika wonten surate. Suratan yang paling indah dari Allah Subhanahu wa taala dari abdu nikah, tidak ada yang bisa memisahkan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Mangkane mulai awal sampun kawula mboten ngamini napa ingkang dipun ucapaken kalian Gus Husni bilih piyambake mboten badhe nikah malih. Kula terus terang ngapunten Gus, kula mboten ngamini donga njenengan. Kok ngoten, pokoknya mboten ngamini. Apa alasane mangke jawabane? Dilalah kersane Allah 2 minggu yang lalu kula dipun paringi undangan bayuh kula dengan sujud syukur teman. Alhamdulillah Gus Gusti gelem rapi. Lha napa kok kaya ngoten? Wong wedok ae iso kuat nahan kejandaane. Ya jenenge menungso ya kuwate ya kuat, ngono ya ngono tapi ya gak oleh ngono. Ngoten nggih Yai ngapunten ingkang agung. Ya alhamdulillah rabbil alamin Gusti Allah manggihaken jodoh pilihanipun Allah Subhanahu wa taala kangge Gus Husni. Makane kala wau sampun kala aturaken dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Yen kepingin dadi umat Nabi Muhammad ila akhiril hayat ila yaumil kiamah ya gelem nikah. Mangane niki kula ngilingaken dulur-dulur kula, kanca-kanca santri ingkang sampun makarya, ingkang sampun siap zahir batine mpun ditunda-tunda malih bab masalah nikah. Zaman niki sampun meh mlethek samunan. Bumine niki sampun meh goyang, mboten trimo goyang, bobrok sak karo-karoan punan. Gunung Semeru sampun ambrol, Gunung Merapi nggih sampun kula nuwun sampunan. Gunung Kelut nggih sampun kula nuwun, Gunung Bromo sampun assalamualaikum sampunan. Dan ini kulalan panjenengan sedipun ilingakan kalian Allah Subhanahu wa taala ingkang nuduh hakikat digdayaane Allah Subhanahu wa taala. Menungso pun mboten saged napa-napa. Mangkane wonten dikiri panjenengan kala wau wonten kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ora ana daya lan ora ana kekuatan kejaba daya kekuatane Allah Subhanahu wa taala. Mangkane dulur-dulur, kanca-kanca santri, adik-adik remaja yang sangat saya banggakan, bersegeralah untuk memperbaiki diri. Umur tidak menunggu, kita semua menunggu usia tua. Saat-saatnya Allah sudah berkenan
mboten tuwa, mboten enom, mboten baik, mboten wong tuwek. Pun wayahe budal. Termasuk juga masalah perjodohan pun juga demikian. Mboten saged dipun gandoli, mboten saged dipun tangisi rina wengi. Paribasane panjenengan sampe njogrokaken udan saking langit tumuju wonten ing bumi mriki. Mboten saged urip malih, mboten saged gesang malih. Karena sampun suratan takdir Allah Subhanahu wa taala. Intinipun kula panjenengan siyo monggo enggal-enggal balik dhateng ajaran Gusti Allah. Sak menika kathah sampunan aliran-aliran yang menyesatkan padha islami nggih. Malah sakniki ngenten azan sing rupane mboten asyhadu anna Muhammadar Rasul tapi asyhadu anna Masihu Rasulullah lho. Monggo dipun dandani estu-estu akidahipun keimananipun dhateng Allah Subhanahu wa taala lan Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sudah rusaknya zaman pada saat ini, maka dari itu kita sama-sama memohon kepada Allah Subhanahu wa taala lumantar barokah saking walimatullah urus dalu menika kangge anak putu kula panjenengan sedaya. Mugi tansah dipun paringi ketauhidan ingkang murni dari Allah Subhanahu wa taala, akhlakul karimah yang murni dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi barokati para alim, para ulama, para mursyid, para masyayikh ingkang tansah ngagungaken kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi sekecik ingkang kula aturaken menika nyuwun dhateng sanipun Allah, mugi panjenenganipun Gus Ahmad Husni Hasyim kalian ning maslahatul ilmiah tansah dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ila yaumil qiyamah, sekaligus barokahipun kula lan panjenengan so ingkang dereng dipun kersakaken nikah enggal dipun takdiraken rezeki ingkang kathah tansah lumebur dhateng kula panjenengan enggal kepanggih jodoh ingkang sholih was sholihah amin Allahumma amin. Mekaten ingkang sakit aturaken ingkang pungkasan mboten saged matur kathah namung barakallahu lakuma wa baraka alaikum wa jama bainakum fi khair kila langkung nyuwun pangapunten ingkang agung usikum wa nafsi bitaqwallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.